Luwih mahal meneh. Wonten napa? Saka Sumatera. Sumatera. Murai batu. Murai Nek batu. dilombake menang teko 23 yuta. Ning enek manuk ki sing sekti slulup nang banyu 10 jam ora mati. Apa niku nih? Anuke wong gogoh wedi. Manuk wong kokoh wedi. Golek Ki manuk jenis apa? Iya. Warnane? Heh? Warnane? Nek kuwi yo kuwi coklat ora nek slerete. Oh, warnane coklat. Nah, dadi ora mati begitu mentas ya mung kisut, mung ngono. Oh, Tokyo. Aku kok tak tukokke apa nek aku dadi bojomu aku tak tukokke apa? Mas kawinmu apa, Mas? Wis ora mas kawinan yang Ayo nganggo Mas nganggo. Aku tukokno omah, Mas. wis tak tukokno omah. Omah jangkrik. Mau kan jangkrik. Omah sing tinggone kuwi lho, Mas. Terus aku ditukokke sak isine. Iya, Ono TV, ono kulkas. Iya, terus ono VCD, terus enek macem-macem kuwi lho, Mas. VCD? Mesin jahit. Heeh, tukokno kalung, tukokno gelang, ali-ali, suweng. Omah kuwi kok duwe mesin. Terus Kowe karo aku butuh nang ndi ora usah lunga ke omah. terus Diwonane reng lunga sak omahe. Piye? Kaya nek wong Jawa Timur kae lah ya. Nek Jawa Timur ki nek wedok kan nduk. Lho, kon to nduk, saka ngendi? Ngono. oh iya. Nek lanang ya tole. Tole. Lho. Oh, kan tole. Bener ya? Wis ben ra ngerti daerah dong ora apa-apa. Daerah dong kok ora apa-apa, sing muni ra udu aku. Sing muni Apa salah apa? Ah bener lho, kon to nduk. Ya kon to nduk. Nek lanang lho. Kan tole. Ah. Wis teruske. Dha'iqatul maut. Berarti Kabeh sing bernapas mesti bakal mati. lek wis roh dalane mati wong urip kudu piye ya? Kudu ngibadah sing akeh. Nyapo teko konoan barang. Amal soleh ditingkatne. Nyapo amal barang iki lho. Ora enak ceritane amal opo. Ya iya to goblokmu. Lha iki piye to bocah iki? Omong tak takut. Bocahmu piye? Lah wong besok bakale apa? Bakal mati. Lah wis roh dalan mati wong urip kudu piye? Ibadah sing akeh. Biayan Amal ibadah. sing akeh. Biayan ngamal ge opo? Lah apa? Wong urip bakal mati. Nek roh dalane mati wong urip kudu piye? Balik nang golek dalan sing ombo kan akeh Mas. Kuwi kan dalane mati kuwi digawe kuwi lho Mas. Kuwi ngono digawe orkesan nanggap terus Wong tahun. urip bakal mati, Iya. roh wong mati, wong urip kudu Anu, bali. balik Mas. Lah nek kono kan Wing ini roh malaikat ya ditulis lho. Lha nyapa? Kocluk. Iya. Nek luar negeri sekarang sistem komunikasi lebih canggih. Nah piye? Ngirim tulisan karo gambar ora sah minggon-minggon sasen-sasen. Nggih. 2 menit sampai. Gawe apa? SMS, WhatsApp, Instagram. Ngirim tulisan karo gambar 2 menit teko. Lah wong luar negeri ngirim gambar karo tulisan 2 menit kok sombong te Mas. Lah apa? Wong Jawa ngirim barang tanpa mara ning omah. Lewat apa? Santet. Pengen wetengmu tak sini radio, tak sendang duit ben bosok, bingung kowe. Ngirim barang tanpa mara ning omah. Lewat apa? Santet. Aku pesen loro ae. Gaya apa? Nyantet mara tuamu lho. Kok nes. Tak kok pomene Pak Haji. Heeh. Karo wong gendeng iki mlaku bareng. Terus enek roh wong. Heeh. Roh wong kesaber bledek. Teyer. Apa sing diomongne Pak Kaji karo wong gendeng bedane apa ya, Sal? Laro. Sal. Iki wong gendeng lho. Apa bedane sing diomongne Pak Kaji ya? Lah Pak Kaji. Pak Kaji nulungi paling astagfirullahaladzim. Alah. Sopo kajine wis kaya ngono kuwi wedi mesti wis. Jajal apa sing diomongne? Wong edane seneng guyu. Ora iso, ora roh berarti sampean. Lah bedane apa Pak Kaji karo wong edan nenek wong samber bledek? Ya bedane gampang lah. Biar lah Pak Kaji mesti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iki Pak Pak Kaji. Kaji nenek wong gendeng. Biar selfie, Bro. Gila. Gila wong gendeng. Mesti ngertos odake wong dake nikah sini nggih gendeng ae. Kowe roh. Mesti roh dake awake gak ero wong urung tau gendeng aku. Ya sesuk belajar gendeng tak tapo lambemu tenan kowe. Masaku. Wong kok gendeng-gendeng nek bojoku waras ning omah. Wong rumah tangga itu supaya bahagia itu harus sayang dengan istri. Contone. Lah saiki lho, wong nyontoh kesayangan istri kaya aku ngene iki lho, Dik. Contone piye? Lah kuwi lho karo bojoku ora tau tukar padu, ayam tentrem kasih sayang sepanjang masa. Heeh. Paribasane renggang, gulaku mepiur pulut datan ginggang sarikmu pinara sosro ki aku karo bojoku. Berarti tresnomu tenanan karo bojomu. Aku karo bojoku lho angger ning ndi mesti tak gandeng, ning pasar mesti tak gandeng. Dan Neng toko tak gandeng.
Neng keramaian pasar malam bojoku mesti tak Saking gandeng. sayangmu karo bojomu. Sayang apa anggere tak cul ning jimu apa-apa itu. Oh, alah. Kuwi kabeh wong wedok rumahku ngono kuwi. Malah kuwi luwih kocluk niku. Lah nek sayangmu karo bojomu jajal sayang. Lah bojoku ning ndi mesti apa-apa mesti taren aku. Edan berarti bojomu ki patuh setia karo wong lanang. Lah, kowe pengen ero wong wedok ben setia, wong wedok ben tresno. Sepenting kowe duwe dhuwit. Lah ra duwe dhuwit wong wedok kowe pengen ero wong wedok ben setia, wong wedok ben tresno. Sepenting kowe duwe dhuwit. Lah ra duwe dhuwit wong wedok modot lambene sumpah kuwi jajan. Berarti ukurane wong wedok tresno karo wong lanang ki mbok ukur karo ana dhuwit. Jajal kowe mulih terus ngene iki, popone awake dhewe ndagel, dalang, mulih. Terus wong wedok mesti teko. Lah ndi amplope? Anu iki mana gene kanca gak enek kuwi mesti modot lambene wong ngono kuwi. Titenono wong wedok ya akeh kaya ngono kuwi. Dadi wong kaya awakmu nyambut gawe ngene Pak Pamir sing mbok goleki ukuranmu apa Jajal? Duit, Dik. Iki aku gak seneng iki. Iki gak seneng. Iki gak seneng aku iki. Niki lho kula. Nggih seduluran. Niki. Ah, ya bosok dibayar dulur tok. Duit. Tegese wong niku iso mulya iso tentrem niku lek akeh dulure. Akeh dulure, mboten nutut wong ora padha pondoke masalahe Ora padha pondoke ya. Wong edan kok gandeng ustad ya angel. Angel. Kowe kok ngomong pondok apa padha bersalin, Dik.